Samya mirengaken kidungan kula embok menawi lepat nyuwun pangak jaman biyen dulur beda karo jaman saiki kabeh rakyat wis padha ngerti kerja bakti tanpa diperintahi sebab nek wong rukun iku miku hanani mula sing bodho weh ana pengertian supaya uripe ora sing wuta padha weneh ana dalan supaya uripe weruh majune jaman iki jaman dulur jaman merdeka aja ana sing nganti buta aksara ayo enom lan tuwa padha budidaya supaya uripe ora brambang jae dulur iku tukonono kena digawe tombo wong lara wato sembarang gawe dulur padha lakonono kena kanggo sangyen tuwa besok cak ayo unggahno tak singgot sik keras sik semangat nek perlu jaipong tak ladeni wis sakarepmu ora nutu kok nampeni nyele bathok ana jero geno wong gak metu kok dienteni was dodok dipangan lamu temulawak digawe jamu nek nguyang pari cuma sak kintal pancen enak duwe bojo lemu saben bengi kenek gawe pantal ngene iki sing duwe bojo lemu mesti ati lara sing krungu kidung
mangkel, aku dhewe yo nglakoni. Awan-awan kok mangan sate, tuku sewek, milih sing tipis, kate ngenal prawan akeh ragate, enak tuwek-tuwek pokoke gratis. Ngene iki kena dicontoh arek Joko-Joko. Jarene cocok cak. Zaman saiki arek Joko mengenal perawan, gak main cok. Tuwek-tuwek pokok kena ge sendenan. Delok-delok sendenane ning kayune gapuk yo ambrek. Segara arane tambak, iwak bandeng dipangan luwak. Upurana wadak sakotak, nek rupane ireng dipancet mangka. Sing prawan yo jane mangkel nek krungu kidung aku. Sipate sifat guyon. Sapa sing mangkelan jaman saiki gelis tuwek ngono ae. Ana kodhok kecepet bonang, dukun pijet numpak skuter. Dadi arek wedok aja wani wong lanang, engko nek didikep gayer-gayer. Semanten piatur kawula sari lan boten emborong sakarsa. Paling tak pikir wong urip no alam donya pisan iki nek gak gelem guyon ambek kancane utawa tangga tanggane, ya gelis tuwek, nyambut gawe tok. Tak hiburan, ya tambah gelis tuwek. Nyatane kaya tangga kaya ngono ngarepe omahku iki. Beh nek nyambut gawe gak peduli awan, gak peduli bengi, gak peduli esuk. Kepengin donyane ku akeh. Bareng donyane nglumpuk wonge dut. Wong jaman saiki nyambut gawe sugih miskin apa jare? Masih aku iki gak ndek bojo. Diarani aku iki wong lanang, diarani wong gak payu rabi, ya wis bah. Jaman saiki gak direwangi ndablek ya gak mangan ngono ae. Nek paribasan kembang suwek nek ndablek ya wareg ngono ae. Sopo? Mbok ngancam kon iki? Kembang pelem. Apa kembang pelem iku? Tangga cidhek kok ngrasani. Basanamu ya basanan nomor piro sih, Tet? Alah, kembang gedang dibacok celeng. Terus ya apa? Gak wani teko ngarep kok ngrasani. Basanamu iku kliru. Iku ana teruse, lha apa kok pedhot-pedhot iku? Lah nek masih aku nyambut gawe jungkir malik paribasane. Kowe aja kate ngelokno. Nek kowe gak seneng tangga aku mingkri tak tukune kebonmu. Glani. Olehmu sombong lho. Atase kowe ora duwe apa-apa ae. Kongkon gawe omah aja kok mondok nek karang aku ya gak duwe omah lho kok dadakno. Oh, awas kowe nek adus nang sumurku kowe. Lah aku percaya nek sumur anjene sumurmu. Lah nek timbane sapa lak timbaku? Ya ngatasi timba gombal ya dadakno. Gregetan sumurmu tak blek. Bebek gandang kluak-klauk mamerno cucukmu ah. Arek iki gak tau ketemu pisan dadak wong dicucuk-cucukno. Rumah sama aku betet ngono ta. Alah, langit biru mendung sepayung. Terus ya apa? Wong ana tangga kok ngajak gegeran iki. Ora netet. Kon tak arani wong bener, ngomongmu kok clewat-clewo. Tak arani wong gak bener. Kon kok ngerti dhuwit. Ngomong mbok sing bener napa diatur tas wis tak atur. Aku ngrungokno gandang ngambuk kerih aku. Giliani. Ngatasé kon yo ora entos apa-apa mangkane kon keri. Delon rupamu saiki ijo iku. Ya rumangsama kaya tanduran luntas ngono ya. Sepisan olahragamu kurang, manganmu iku kurang gusi. Ya apa kurang apa? Kurang gusi.
Nek kurang gusi ya gusimu tak teteke kene. Wong iki mbok kaya aku, tangi turu iku mlayu-mlayu cek sehat, ora kaya kon butuk ngono. Alah. Kon mlayu-mlayu esuk iki lak isih ana seminggu iki sih. Aku ngerti karepmu lho aku iki. Apa aku? Ora kok kon iki olahraga ngono gak kon iki. Lho. Alah, kancamu budal mlayu-mlayu nek pada esuk jam 4 iki kon melok, tapi kon gak melok terus. Nyegat bakul gedhuk budal nang pasar kok. Kok cegat terus gedhuke kok puangan lho gedhu wingenane kok. Lah mok pindho sih. Delan aku. Lah apa? Lah wong kon gandeng ambek glendang. Mengkurep miring lan aku delon tak joget. Gunung Sari Terbangan, Wasna. Wah, saya jajale ya apa sih kon? Wasna. Gunung Sari Terbangan le. Ya jajale ya apa? Wasna, goyang pinggul, goyang pantat, goyang bathuk. Bergoyang-goyang. Ya apa? Muga-muga kejebur kaleng ngono kok. Nah. Bathukku iso butuk ngene bathukku. Ya tok mentok. Lah ni bebe potong kaya mentok. Ketel apa kon iki? Jelen kesehatan terjaga, terjamin. Ora trimo Gunung Sari tok. Lho adu pengalamanmu iku lho apa ae jajal. Lho nek Gudre Lumajang nanti kayak dhuwur iki kok. Lah kok ya Wasna ya. Lah pengin. Kon iso godrel ta? Mbahmu kon rene. Mbahmu. Kon aja macam-macam lho, aja nyandak-nyandak mbah sing nang omah lho kon iki. Sepenting kon ambek aku. Ayo. Mbahmu iki lho nek medhun nuntun nang kon rene tak dore. Cek sehat awake. Anane nuntun nang mbah wis tuwa arene. Mangane kudu ijo-ijoan, Bi. Kaya to. Wenter. Tegese sing akeh vitamine, sing akeh gisine. Waduh kate iso ngomong vitamin gizi barang lho. Bayem. Luntas, godhong kudu, godhong pandan. Godhong pring. Godhong nanas. Godhong kluwe. Sing enak lateng. Saiki ngene Bi ya. Kone tak kuping-kuping. Lah apa? Gak bener tindakanmu lan perbuatanmu. Lah kontok sing ngarani ngono iku. Lho kok iso aku sih? Alah ya kon sing ngarani ngono iku. Tapi lek jariku ya bener. Lho kok iso ngarani bener? Ya soalnya aku gak tau nggak salahi wong arek. Jarimu. Lah iya jariku. Wong iki bener jarine dhewe sih. Mesti kon nek njuri aku ya salah nek kon sing njuri. Ya iya. Lah ning rumah samu kon ku ya bener ngono kon iki. Aku ta? Iya. Gak eneng Bi menungso iki bener. Apane? Wis takoni nek aku ki akan dosa ya kakean salah. Lah iya lah wis ngaku dhewe kon. Lah apa kate ngonceki wong kon lha apa? Lho anane tak onceki kon nak kancaku Nek iso prei ya dene kon tak tuturi gak gelem prei. Wis lerene olehmu dadi menungso. Kate kon dadekno apa aku leren dadi menungso yo? Ayo dadi wereng penyakit pari. Tak apakno? Ketak pisan kapok kon kok. Tak telak sing padha duweni tangan. Memel kon iki kene kok. Duwe lambe rene. Kamu lho kon lek mbulet ae kon iki. Kaya lesus. Arek iki dadak manasno ati lho, dituturi kok ngerengkel kaya. Kaya menek. Ora nitet kon iki wong apa sih jajale? Wong lanang ini lho. Kon
aku bingung ah. Wasna ta pandengen teko niku sampe dhuwur. Oleh ku lanang iki cilik, ngerti? Sing ngarani kono wedok iki sapa? Apane kok takok? Ngecemes kaya. Nah duwe lambe padha uripe gak ngecemes. Lah terus ae kon kok. Lah gak terus. Potongane kaya wedhus kendhit to niku. Tapi manis. Ati bangkon kaya wedhus perucul. Tak terus-terus mbek kon. Iki orang kayak contoh sing apik malah kayak contoh sing elek iki kon. Lho sekarang mung kate lapo kon? Tak medhiti dadi kon iki. Lho sapa sing medhiti kaya dun semat? Titenono dina mburi kon. Dina mburi kate apa? Dina mburi titenono nek mari Jumat Legile kon. Lho kate lapo ngancam kon? Lah lapo ngancam? Nyantet. Gak. Kate nenun modong. Gak. Lah mari jemaah legi kate lapo? Setupae. Titenono nek gak lemes gegermu. Lho mandeka kon, mandeka. Iya kate lapo kon? Kon kate gepuk ya aku ta. Lah lapo? Lah kok lapo kok gegerku lemes? Lah nek gak lemes nek mlaku kate kaku ngetotor ngono aku. Oh pantes ana arek ra lor kidul ya kaya kon niku. Ah babas e ngene-ngene ora duwe ijo ta no. Selamat tinggal. Walah, alah. Goodbye. Balik. Saya balik. Balik. Ijo-ijo kok muluk-muluk. Terus siapa? Wong kancane kok dijak geger. Kon iso ngomong goodbye bareng ku apa? Dadah. Apa sih? Kok, dadah. Apa dadah iku? Goodbye. Lho. Apa goodbye iku? Gudel. Oh, pantes tetet. Rasakno kon. Oh, keroyok kirik ngono kapok kon. Setakne lho kok cik. Ero sing enek wong ana kene iku lho. Pikir sumpek-sumpek diganggu ae. Sing tak angen-angen iki lho. Ya gregeten, ya enggak aku nyampe sauda ya. Mangan aku tak sampe tak rewangi klesetan nduk omahe sauda. Sing tak kira ngono ponakane. Lho sing semono kok diolehno ambek sampirin. Bendino tak glibeti, gak krasa dhewe, tak kenek babone dhewe. Gak apa-apa wis kapok, belani pisan iku ae. Meneh-meneh katik nuntut aku ngajak kawin, ngajak apa. Ya. Lah kok nyimut.
seneng ya susah. Senenge jalaran apa kaya dening aku ki urip ki wis ora kurang apa-apa, tapi susah mosok tawakku malih koyok ngene. Sing kebacut iki pancene ya sing sapa kene iki lho. Wis kebangetan temenan awakku iki kaya ngene iki. Setake lho omah iki lawang-lawang wis tak kancing barang iku lho. Kok ya ijek meksa leh dalan iso mlebu. Aku lak gumun wong cengkale lawang barang ki jek utuh lho. Lah ngono ku lho mlebu kok ora krasa lho. Nek rene iku kate tak penggaki wis sabane kene aku ra nek rewangi maneh ponakan gak ono omah kene lunga. Lah tapi kono iki wong nek turu lho dusel. Lho aku lho malih kaya ngene, setake lho wetengku kok lancang temenan. Kok biyen sakmono wetengku kok tambah gedhe. Ngene iki apa ya ora tambah isin apa piye lho ngono. Piye awakku iki terusan upama di sambangi sanak sedulur aku kate tak ling-lingi ku piye wis ketok kaya ngene. Tambah sedih aku lho terus pisan. Lah prasaku dhewe ki ya ponakku sing cilik jam 12 tak lus ndase wong dusel-dusel ndase alus ngono. Karo nek masulapi ngono. Piye no iki engko awakku kaya ngene iki lak ngono. Lah, Ndodek, lah apa kok nyanyi? nyanyi wong nangis kok nyanyi ya no. Kerupuk kok diremet-remet. Lho, lah piye maksudnya? Wong gane ngewangi kok gremeng. Iku paribasan apa piye omongan sampean Dik Kuntet? Peno iku kena geni apa sih? Mbok kok. Heh? Kok takok ae lho. Lho lah gak takok eling-eling peno iku ya tangga mbek aku iku. Gak ngono kok ijen gremeng. Ana persoalan apa sih? Persoalan Dik Iya. Kuntet. Ana persoalan apa sih? Iki lak ngene ya, aku dhewe iki nek bengi ku ya ora iso turu. Nek awan? Nek awan ki ya ora tau mangan mikirno awakku kaya ngene iki Dik Kuntet. Kena apa sih ya wis lemu sehat. Wah lemune lemu ra ukuran malah. Lho gak apa-apa, cuma dijaga. Sepisan mangane aja sampai keserang penyakit tekanan darah tinggi. Dadi sing apik. Lemune ya lemu manis lho. Kenapa sih? Lha iki piye masuk angin. Ya anu sih digelekno obat atau dikeroki ngono lho. Dikeroki lah, dikeroki wis bendina ki tak keroki ngono. Hah? Wis tak keroki. Ya gak iso kempes. Ora iso kok iso tambah-tambah kok. Kok eling tanggaku Partiyah iku. Lah tangga sampean ki jono. 2 tahun iku pancet iku. Ya syukur nek padha karo aku. Lah kono iki duwe wong apa ora? Sik tak pernah iku kenapa sih pernah iku lho. Aku. Kembang takok aku wis mandek lho. Lho, lah ket mandek mosok mlaku sih pernah iku. Aku wis bobot. Hah? Bobot. Lah Dina. Wah, sarung ijo disuwek-suwek iki. Wajase. Dilut tengkas nang lahir. Sampeyan kok iso. Dadi pernah iki gak duwe bojo. Ora duwe bojo kok. Lah sing bruat. Anu berbuat kok berbuat. Lah ya sing kono iku lho. Apa? Ya sing berbuat iku sapa? Nek jane aku dhewe ya gak ero ya gak rumangsa iki aku. Lho, iki ya apa sih rek iki rek? Oh sampai kaya ngono ku gak krasa iku lho. Lah kawetane iku ya kumpul. Jadi terus nah.
soal kawitane ku ya wis seru aku. Dah, sampeyan nok takoke, sampeyan upama nang sing ngono gak gelem nutupi. Rumah samaku godhong kok ge nutupi ku ya. Dadi wong lanang sepisan urip ndok donya kangge tutup-tutupan. Sing berbuat sapa? Ngomong. Mas Sulabi. Heh, Mas Sulabi. Sulabi? Mandi rek Sulabi ki rek. Wah iki kendi cilik jungkir balik iki. Piye maksudnya? Mandi. Kendi cilik jungkir balik kok mandi. Saiki ngene dah. Aja pringisan kon. Saiki iso gak iso tuntutan hari perkawinane. Aku gak wani ku rono kok. Apa tak terno? Ya sampean terno ngono ae. Engko ya nek gak kono nak muring-muring karo aku. Ya gak pantes dah oh iya nek kon iku keluargaku. Aku campur tangan. Ana betule. Ya njaluk tulung yang sampean sih. Saiki budal rono. Heeh. Aku kok sing keteng gurimu. Oh, dadi aku dhisik mrono. Iya. Ya wis aku tak mrono dhisik ya, sampean teko dodoane ya. Iya dhisik ya. Ya wis. Laku alon-alon ya. Wah, iku bisa nek lahir mesti anak lamdaur iku bisa. Wancane ndelok apa-apa gletak-gletek. Wah. Nek iki jajal dadi ngrepoti tangga ae. Turu bengi kok mengkurep kenapa? Wah, sing apik tak tututane. Oke, saudah gak wani, aku tanggung jawab.